moco awakmu dhewe. Iki moconen. Moco sing kono aku sing kene, Mas. Yeah. Dari politik analitikal wis tak kaca rong Mas kono. Market analisis. Lho iki. Tahun 2026 press conference. Konferensi. Kok suwene pol tandang muni-muni sing nonton nggon live streaming kok akeh banget ya tira kowe. Kabeh krungu. Katokmu Gusti Allah katokmu kembang-kembang mau rangkepanku si Doyut wis nek ora ngene kuwi katok werul. Iki nama panjange. Ora ndek jenengan iki demok-demok kotak apa arep mayang? Mboten yo mene tok. Lho gene bakul kotak ki ora iso mayang, nyekel iki seneng. Sing tukang gawe kotak ki bener. Aja ngeyeli dalange. Nggih ngono ae. Wah, apa-apa kon berdusta. Berdusta kon nggih. Kok ditakoni kowe kok demoki kotak ki apa arep dalang? Mboten Pak Dalang ngono. Ora sang ngabisake. Itu senengane. Misale kaya aku lho nyekeli lho. Mas takon kula. Heeh, jenengan niku nyekeli kotak apa arep mayang jenengan? Sing kula dol iki. Melalui parah. Ayo, Sugeng Dalu, Mas Tejo, Mbak Niken. Assalamualaikum, kula nuwun, Mas Dalang. Waalaikumsalam. Kula ya kula nuwun wong kula ya dayoh teng mriki kok. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken Sugeng Dalu, assalamualaikum, dulur-dulur ingkang lenggah wonten Karang. Mriki, Karang Planjan Saptosari. Sedaya sehat? Sehat. Alhamdulillah. Covid-e wis ra ono, le nonton iso bebas. Pokoke dalu menika seneng-seneng wonten pernikahanipun Mas Timbul. Dongake langgeng tur cepet met. Kok aku gur melu teng. Ya ora apa-apa, kan donga ping ra ora ono. Sing disuwun mugi-mugi ya keluargane ayom ayem. Tata titi tentrem. Sakinah mawadah barokah. Alhamdulillah. Bu aku nitip bunga mung siji. Muga-muga Mas Timbul mboten tenggelam. Lho, lah kok sok bale nek timbul tenggelam. Ya iya, timbul tenggelam kuwi pepatah mengatakan. Iya. Waranggonone komplit nyuwun pangapunten ibu-ibu waranggono dipun pangeraken sawetawis nggih, mohon maaf. Iki ugi kadang-kadang pradonga sedaya kemawon kanca-kanca wiyaga kula nuwun salam sehat dulur-dulur, Bapak Mas, nderek marak sowan sesarengan Mas Dalang Yusuf. Siap. Kula nuwun. Niki pradonganipun pun paringi nami menapa? Ansor Laras. Ansor Laras. Ning Kacangkala Sukodo. Lho jenenge wae apik to grup awake dhewe iki wingi iki grup wong telu iki apa? Mas Tejo, Mbah Baut, Niken Sarintem. Apa jenenge? Banser anu. Malah sangar kuwi. Ya aku. Mosok trio Banser. Baut, Tejo, Niken Sarintem iki apa, Pak? TB. TBC. TBS. TBS malah kok penyakit. TB. Tejo Baut titi TB. TBS. Iya. Baut Tejo Sarintem. Matur nuwun alhamdulillah wonten ngersanipun tiyang sepuh kula, tiyang sepuhipun Mas Timbul, panjenenganipun Simbah Hadi. Mbah Hadi. Nggih, Mbah Hadi ingkang tansah slamet datang pundi-pundi. Mbah Hadi slamet. Asmane Mbah Slamet. Lah ya aku mah apa ya kleru. Kan aku ya kula nuwun dumateng aramanipun Mas Timbul ingkang asma Mbah Hadi Slamet sa ayah-ayah kan ya bener. Ya bener to Pak wong jenenge. Ning slamet ki ning artine lho. Apa? Slamet artine? Slamet. S. S. Subuh. Subuh. L. Luhur. A. Asar. E. M. Maghrib. M. E. Maghrib. E. Isya. Isa. Yon Isa. Isa. T. Tahajud. Nah, ya ini selamat kok rajin ibadah. Ibadah lima waktu ditindak. Iya. Bojoku iso babar jeneng. Iso kaya kula yo Niken Sarintem. Niken. Niken niki tiyange ken ki digengken dalam hal positif. Yo dikon nyanyi dikon bareng-bareng. Sarintem sari ku ono sari, tem ki tempat lahirnya. Nah, leres. Ya tempat lahirlah di situ. Leres. Jadi Niken Sarintem kuwi niki gelem dikengken tiyang
Wonosari, Wonosari tempat lahirnya. Baut. Baut. B. Bang Bayi ono wong kok. A. Astagfirullah ono wong kok kaya ngene. U. Una unu. T. T. Telak. Masa bujuku tok lokke telek to. Ora masalah, ora masalah. Lah ngopo? Lah nek telek semene iki sing nelekno sepira gedene. Telek pitik semono wae pitike gedhe kok. Aku Tejo. T. Telek. Ora. Wong teleke wis kowe masa aku yo melu telek. Isih kurang sare teleke iki, Jo. Masa ora arep melu dadi telek kowe? Masa do telek-telek. Masa kowe telek aku yo telek. Ya iki kowe telek sing pilihan gonku sing arakang. Arep oh, pilihane tetep telek aku. Liyane lah. Aja Mas, arep aja telek te te te. Tembelek. Oh iya iya. Padha wae. Gitu. Wis nganggo tem. Alhamdulillah. Alhamdulillah dalu menika para penonton kesamirsani telek. Kados wonten telek kalih monggo jenengan pilih. Ampun toh wong senengane. Nyuwun pangapunten nggih Mas Dalang. Abdi Mas Dalang ingkang baken. Ingkang baken nderek bingah Mbak Niken Mas Baut. Anggenipun tasakuran paribasane ngunduh mantu, Mas Timbul pun kelakon ketemu jodone muga-muga iso momong Mas Timbul lan iso momong Mbak Hati sak kulawarga. Amin. Wis dadi pilihane dhewe tukar padu kuwi kenot nggo bumbu le bebrayan ning sing paling utama rukun. Ngoten iki. Jenengan mono do lancar semriwing. Mergane ngerti kahanan jebule syukuran Mas Timbul. Terus lah ngertos kula niku rasulane. Padha Mbah tak kira yo rasulane. Iki aku pucet no ra siap. Lah ngopo? Lah jebulane iki. Oh alah kowe iki le pucet mergo ra jagong mesti. Kowe iki ra jagong. Memalukan. Ora salah. Lah jenengan? Yo ora aku iki ora nggawa. Mbah ora ngerti ndak kancane, ono kancane aku. Iku ora apa-apa. Jagong kuwi ora kudu bondo, Jo. Oh iya iya iya. Lho, jagong ki ana warna telu. Apa kuwi siji? Jagong siji bondo, loro cara, telu donga. Lah gek jenengan sing ning lumayan lho timbang kula dungake elek lho. Leres sanget. Mboten kesupan ugi dumateng warga masyarakat dulur-dulur kula, Pak D, Budi, Mbak Kakung, Mbak Uti. Karang Mas Masim Mbak-mbak Isdoyo namung saged memuji. Mugi-mugi dalu menika anggenipun kempal nyawiji mirsani Mas Yusuf Ansor Mas Dalang. Kula dongaaken najan to kathah jagongan Gunung Kidul lagi oke sumbangan. Sing penting do sehat men iso golek rezeki Allahumma. Amin. Amin. Dongane ngoten niku dadi Mbah Hadi ling ngumpulke sanak sedulur ki ndonga bareng-bareng. Amin. Awake dhewe yo sehat bisa selalu menghibur. Amin. Mas Yusuf yo sehat ayahane kathah ben menghibur sebagai generasi penerus dalang termuda dari Gunung Kidul. Tepuk tangan dong kanggo Mas Yusuf. Hatur nuwun alhamdulillah. Nek ora kewahyan nugraning Gusti Pangeran rak yo ora kelakon to. Jiwanya masih muda, bisa dibilang isih anak-anak tapi kepinterane, keluasane semonjo banget. Luar biasa. Nek pertanyaane iki kapan le sinau? Nah, isih semono padha sekolah. Sinau dalang wiwit jaman semono nganti tekan siki blas. Ora iso suluk ora bener. Ora tak suluki ini yo tetep rame. Lha mergane wong wayang kok ora suluke wayang apa? Aku kok dalangi tanggoku kok. Wong jenengan iki dalang tenan kok provokator. Jenenge dalang kerusuhan. Ora apa-apa lho dalang ringgit ngene ngajur kok mending dalang. Lan ugi Mas Dalang dalu menika dipun sekuyung Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtipas malah keporo Bapak perangkat desa wiwit Bapak Lurah, Bapak Duku RT RW, tokoh masyarakat sedaya nderek nyawiji, mirsani lan berkahi ugi nyengkuyung nggenipun tasakuran Mbah Hati sak kulawarga. Amin. Matur Bapak-bapak semuanya. Matur nuwun panyengkuyunganipun. Kayak ki panggungnya nek saka kono dhuwur banget eneng kene kok padha dalan kok ya malah mek kuwi gitu. Lah nek aku mau emang munggah tuh ngendi? Lewat mriku Mas. Jenengan mau ngerti bojone nek munggah semono ki ya ora iso kok ora tak tulung. Nah aku munggah mau didorong karo Mbah Aman. Lah dorong apa bet bareng dorong banget tak tamat terus mosok lek dorong tangan kiwa ge tangane tangan karo mitet tiruk. Kowe mending Mas. Lah ngopo? Lah munggahke aku sing dicekel kene iki. Aku ampun dados setunggal aku ya ngene. Kena dong lato-lato. Terang ini Pak, iki pahargiane Mas Timbul wis sing nyeting sudah lama. Iya.
Sinduene lho, komplit seragaman aku karo Mas Tejo paling ora yo besok busana Jawa. Leres. Lah nek kae kok kurang. Jenengan ngene. Lah misale kaya aku karo dirimu jalan misale lho. Lho ora yo ketok lek kompak ta. Misal mbawa takon, nanti Mas Tejo. Enggak butuh Mas Tejo. Dereke nyonya jeng blonjo. Coba-coba. Pemirsa juga cocok wah serasi ya coba-coba. Coba karo Mbak Baut. Eh Mbak Niken. Eh Mas Tejo. Ya ampun saking pantai. Lah kok saking pantai pripun? Lah kok betatal-atal. Niki sanes hatalah. Lah opo? Iki sing jenenge Kartomarmo. Enak. Oh malah enak kok. Iki iwak enak Kartomarmo iki. Wah, iki Kartomarmo malah mateni wong. Apa kuwi? Cucup bon-bon amu. Cucup. Tak kira cucup yo. Tapi yo ora apa-apa. Arep pokoke niki kanca nyambut gawe, dihormati, dihargai sae. Eh Mas Tejo. Ajeng tindak pundi? Ajeng guang telek, Mbak. Mosok bojoku yo sabar yo Pak sabar. Iya. Yo ora apa-apa dilokke terane. Terus wong ki mending terane ayah kok. Neng pikir penak wong-wong ngene. Nek kira iki lho, nek kira iki lho, iya Pak. Eh Mas Tit. Nggih, badhe tindak pundi? Aja ngawenke jaran, Pak. Ya lari iki selok. Iki totoke malah kowe se temanku ki tanggoku ki ndek jaran yo an. Jaran kaya ngono ki kudu jaran. Lah nek jarane semene iki juk anake sepiro? Ngengak-ngengak. Ora ana masalah busana yo ngene. Heeh, piye? Ya punten nek kene busus-busus, aku nganggo klambi sing akeh tulisane. Mergane wong urip ki nek iso, nek iso. Sadurunge maca wong liya, wacanen dhisik awakmu dhewe. Wah, bener. Ya aku tak takon, iki tulisan cilik-cilik ngremet bahasa Inggris ki wis mbok waca? Wis tak waca urung. Ngomongnya iki koran ayo ngene Mas iki mau lah sak durunge maca wong liya maca awakmu dhewe iki macanen maca sing kono aku sing kene Mas yeah. Dari politik analitikal wis tak waca urung Mas kono market analisis lho iki tahun 2026 press conference konferensi korane suwek sing separo tememplok nek koran kula nyuwun dindingane pelok barang kanca-kanca ngapunten njenengan mendrit mboten laras niki suarane esek-esek matur nuwun kanca-kanca audio bantuanipun mangke nek lele mbukan rada suwe mboten ngantuk nggih Bapak Ibu mboten nggih remen nggih ngantos enjang nenggane pokoke mboten tekan jam 2 kok lembukane ampun nek jam 2 lah apa nanggung rampung limbuhan langsung goro-goro dalam oh, dalang ijen ya madalang tak pulang nggih monggo monggo tak kirim tembang kagem mas timbul kalian mbak sapa mas bojomu mas Sekar mbak Sekar mbak Sekar pun kinton Sekar kagem mbak Sekar monggo nggih nggih mbah aman kula nuwun mbah aman ilengane nggih siap mbak Jogo Boyo mbah aman sakniki nanas maneh Jogoboyo. Jogoboyo. Iya iya iya. Lah nek mesake. Lah ngopo? Biar dadi keamanan sik kukur kon Jogoboyo. Eh, tegese bahasane beda. Nek mbiyen polo saiki lurah ngono kuwi lho. Biyen Pak Camat saiki Pak Penemu. Nah, Jogoboyo ki ora teges jogo kewan jenenge boyo. Nah, nek kaya Pak Aman Jogoboyo, nek Bot kuwi jogo maling. Ora jogo maling. Malah sing dijogo. Jogo malinge ning kene. Paling angel ki nek jogo maling atimu. Iya. Ya aduh. Senengane no. Wis tok maling barang-barangku no. Eh. Alah wong sedi maling yo seneng banget tak kaeno. Dadi ono no maling kok tawa-tawa nyah. Di syuting lho iki. Apik sing apik sing. Bengi iki jenane iso ngono aku ora iso dhewe. Lah napa? Lah ora melu ngono kok. Oh. Aja ya galo ya. Galo dengue. Tidak apa-apa sekali-sekali itu kita iya. Oh, iya ternyata ibu negara tidak ikan ikut kok ikan oke mas sebentar mas pasti kegarane kowe sing aku sing basa Jawa ngoko kue sing kromo iki sing bahasa Indonesia sopo nganti luput bubuti rambute ayo ketok ben ketok beda disoteng kok kita harus membawa lagu-lagu Jawa iki lebih menasional lagi sopo sing luput dibubuti rambute sangke wain aku lah ngopo rambut wis entek syarat bubuti apa
nyotekno. Aja dibuka to, Pak. Siluah. Sulak yo siluah. Siluah anyang-anyangen. Dengarkan ya. Iya ya. Basa Jawa ngoko. Alus dialuske terus basa Indonesia. Sapa ora iso to kleru dibubuti rambute. Milih. Le bubut milih. Siapa rembubut ya? Coba golek kae. Wis kena pucet. Engko nek sing kleru engko kon menek kambil kae wae. Jenengan niku ya lucu. Lah piye? Napa kon menek kambil ki nek arek kepiye, Ro? Jenengan wet kambil. Nah, menek wet kambil. Heeh. Menek kambil tenegur ngilang. Jenenge boso ki ngono kuwi ora godhok, wedang. Ono wong wedang kok digodhok, godhok. Lah saiki nek dele sepiro? Dele sebruk. Ayo coba. Iki bener apa kleru? Halo, nek dele sebruk ki tenan nempel loro wis dadi akeh banget. Tenan tuku dele telu wis setenggok. Oh iya ya. Nah sing bener ki piye? Sebruk dele apa dele sebruk? Sebruk dele. Delene sebruk. Dele ku ngomah ki sepiro? Karo tengah bruk kae ki. Ayo, Mas. Yeah. Bantu saya. Dengarkan. Ya. Yeah. Damak bagian Indonesia. Kudu iso. Iya. Qurane we bahasa Inggris. Ya kadhek. Bahasa Indonesia lah kadhek yo. Kekarane monggo buniken gegaranipun tiang molokrami utawi omah-omah bahasa Indonesia. Iya. Bahasa Indonesia lho. Bubuti. Iya ki apa ya ki? Tak bubuti lho. Gegarane wong apa? Gegarane ki apa, Cak? Ora iso jenengan sing sagaknya. Sagegar pedoman. Ah, oke. Okay. Pedoman orang berumah tangga. Iya, yes. Sah cerdas. Eh. Tutup bando uga tutur rupa. Nang awake sinau. Mikir ta, Bang? Ayo, coba. Sanes arto utawi rupa. Rupa do wae ora bisa jek. Apa-apa sing penting rupa. Oh, sing penting alus sing rupane sapa to? Mulane milih bahasa Indonesia kepenak. Ya kok iso jenengan? Bukan banda, bukan rupa. Bukan harta, so banda. Harta ki ora nonton. Bukan harta. Bondo kok banda ki kepiye maksudmu? Di Jawa rek karo karo. Contone. Mata. Mata. Dada. Dada. Bondo. Banda. Lah iya goblok. Oh lah iya to, Mas. Oh alah. Kalian tuh dasarnya pekak kabeh. Pekak kabeh kok pekak. Wong ora tau. Amung ati pawitane namung ati pawitanipun nggih hanya hati paitannya. modale andike kok wingi WA aku Mas Tejo aku pengen dadi pelawak menasional lho basa ora dadi ngene kok kepiye paitannya ki paitannya modalnya hanya ati modalnya aja kalah karo bakul bakmi. Lah ngopo? Atine entek. Nek omah-omah ki ati loro dadi siji, nek bakul bakmi ati siji dadi loro. Bayar separo, Bro. Impone bolok saka pusat. Yen bondo kenone aja. Heh. Ya ben rada angel sithik to. Menene sing ayu
bagus luntur ing benjing. Yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur ing benjing, monggo diajeng. Yen arto sageto ical menawi ayu lan bagus saged luntur benjingipun. Nah, ayo Pak Sanesa, Pak Guru. Bubuti, yo Mas. Amit tak siapke, Mas. Yo golek wadah nggo Bubuti. Ketoke cemetrut iki siap-siap iki. Perlu tang ora? Ketoke le cemetrut ketoke adeh. Pripun plastik resek kene, Mbak? Yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur ing benjing. Yo siap-siap yo. Entek e bae. Ini Mas. Entek ki wae. Aku tak milih sing dibubuti, Mas. Entek ki wae. Aku tak nggon dodo. Njuk anu ki nggon dodo nyabute. Nah. Kalih mantep tukang bubuti, aku ki yo mikir, iki mau sing penting kan yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur embecing. Siap. Ayo. Siap ora sih, Pak? Siap. Lakon aku nggon dodo sih. Siap-siap. Tejoe ngoe tejoe. Ngopo? Wah sembrono tejoe yakin. Ndang ngerti malah godolanan to. Ya ampun, Cok. Anu tejo ki malah ngene iki to, Bu. Piye? Niki ya ampun, tejo, Bu. Ya aja dipraktekke ning aku. Lah kene kan wong liya nek kan batik, Bu. Eh ya, Cok. Saya nggo praktek ya. Ayo, Mbak. Aku senengane nek bojoku ki sok kaya ngono kuwi ora di Pak. Masa ketoke malah lebih sensasi. Kepiye coba? Ibu. Apa? Ibu. Apa lho, Le? Tumbaske mainan munyuk-munyuk, Bu. Kiki menungso. Kuwi udu munyuk, Le. Lah gawe lho, Bu. Kiki terwelu. Senengane turno yo sakit ki nggowo nek plastik kresek ki ngopo. Ning pertanyaane ojo-ojo wadah lotes lagi ne panas kabeh. Lho kurang ajar. Ting selengit terasi barang ambune. Kuwi bekas sambel. Wala jebulane malah tak padah. Serep. Ada apa, Mbah? Alah, dereng ngerto jenengan. Urung wayahe. Penangkal banjir. Oh iya. Ayo. Nggih. Kersane Mas Yusuf. Remene ngoten niku Mas, kersane Mas boten napa-napa. Padha kula ya ngono kuwi ya. Yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur ing benjing ndang cepet. Semua itu akan punah dan hancur. Tah cerdas e masa niku. Ya wis. Eh lah ayu bagus endi? Lah ya wis hancur. Lah kok ora dibasake? Lah kan sudah hancur. Lah iya to Mas. Lho intine kan lho. Intine kan yen bondo kena ning larut ayu bagus luntur ning benjing. Lah kalimat ayu bagus endi? Hancur nek jowo goblok iku. Kabeh iki wis hancur. Lah tadi di depan tuh ada kalimat. Ono kalimat yen bondo kena ning larut lha endi? Kan wis hancur jan bocah iki lho. Hancur intine. Lah iya to Mas, sing wis hancur. Larut hancur. Nek hancur larut. Tapi kan ada kata-katane ayu bagus. Wis hancur nek ya aja tenanan to. Ya jenenge kan ora perjanjian nek mburi mau. Engko jarene kok sik tar. Kok sik jarene jarene naro kanca jarene ora tenanan. Mas karo kanca kok ngene. Wis kok nek rembug do dirembug iki malah padu. Ya iya karo mangsane. Lah kalah dowo ge cah tanganku cah. Iki ya dipitrai kok ngene iki kok sak geleme dhewe. Nek ketemu kanca tuh dilus-lus. Eh Mas Tejo, suwe ra ketemu. Mosok ngene. Yo Anda tuh melecehkan temennya. Hormati. Kita di sini melu Mas Dalang. Mas Dalang masih muda. Belajar bareng-bareng. Yo budaya, yo tata cara, yo tata wicara, tata wiraga. Ngono kuwi. Ana iso dadi tontonan. Kleru. Tontonan nganggo tatanan ben kena kanggo tuntunan. Ketemu salaman lho. Eh Mas Tejo, nggih Mbak Bawo sehat. Sehat. Mosok ngene. Ora apa-apa. Paling ora yo. Eh, mosok ngene iki to burak ora oleh to, Bu? Ya saru Bu nek ngene iki, Bu.
Ya rugi aku no ora bales iki. Mosok kowe duwe bojo kaya ngono nek aku. Hei. Aja nesu to. Aja nesu to. Mau perjanjian. Token ben mulih, ben mulih. Ben. Lah ngopo? Ben mulih. Urung dibayar kok. Lah kene wong ngamuk akhire krungu dhuwit ya terus sadya. Sing penting dhuwit to. Kandhani kaya sak ngamuk-ngamuke apa-apa akhire krungu dhuwit lir. Lah iya lali wong sesuk jatah ngangsul. Lah arek ngono. Alon Mas. Alon. Pun mamah, pun mamah, pun mamah, pun mamah. Aja guyu eta. Ora entuk guyu awake dhewe iki dagelan merah entuk guyu kepiye nek jot. Iya mangga. Yen bondo kena ning larut berarti hancur. Ayu bagus luntur embenjing berarti hancur. Bahasa Indonesia simpel sekali. Terus gimana? Lamun hancur lho malahan aja ikut terus e lamun wos palakrama paugeran ipun lamun pun palakrami bebrayan pau kedah gadah tuntunanipun. Kok dipun tuntun kirekipun sini. Kire dituntun ayo. Eh ketoke nek kowe tak aniaya ke Mas Yusuf seneng banget ya, Mbak. Seneng kok. Aku nek iso nyenengke wong liya aku ya seneng kok, Cok. Yang penting dia bahagia, masalahku belakangan. Wah, yang penting kamu bahagia. Aku gampang. Iki rasa dibahas iki Cok lho nganggo tuntunan barang angel. Pau geranipun. Pau gerannya. Terusan iki ono. Oh, nek wis omah-omah pebrayan lu ono istilahe apa ya ono pegangannya. Oh. Oh. Tutup kuping, tutup netra. Enten bledek. Tutup kuping, tutup netra. Ya iya akhire wis sempet. Mbak bahasa Indonesia Mas maksudnya nak wis omah-omah kuwi kudu duwe apa ya saya duwe angger-angger kudu duwe prinsip pedoman tutup kuping tutup netra maksudnya apapun yang terjadi kalau sudah berumah tangga maka dalam rumah tangga itulah yang menjadi pedoman betul biar rumah tangga tetap langgeng ya dadi tutup kuping tutup netra jane wong tuwa Mas Timbul nek lunga nang endi-endi rungu jare oh kono ana wong ayu tutup kuping tutup kuping ana pasang ngerti wong ayu oh tutup mata di rumah sudah ada sebaliknya begitu Mbak Sekar yo ngono tutup kuping tutup netra lunga nang endi kok ngerti wong ganteng tutup mata oh jare kono infone nek wong bagus tutup telinga gitu tutup yang... kuping tutup netra aku yo nek ngerti wong bagus tutup mata kok lah ngopo aku nek ngerti wong bagus ning dalan wah tutup mata ngomah wis duwe bareng tekan ngomah kok apik kae mau yo keton aku ati loro manunggal dadya sawiji atine Mas ati Timbul karo atine Mbak Sekar wis ora dhewe-dhewe meneh ning nyawi jengke rasa. Oh, apik iki. Iya. Oh, aku kurang munggah larase. Kowe iki sapa po Mas pinten? Kengkonan ku digorok nek dalan. Terus ati loro manunggal dadya sawiji bebrayan Gung si Nadia sing versi jawane coba Mbak Niken apa nggih laksana kesuwen pada intinya Mas Timbul sama Mbak Sekar meskipun oke, serius, kemarin bagaimana-bagaimana serius tapi setelah engkau dalam rumah tangga serius maka ati loro bahasa Indonesia ayo diantemi baik ayo gue rasa diantemi wis rusak
Monggo. Lagu ini pun hati-hati. Hati-hati. Dipun dipun seragen akan cowok sakit gih, kancang-kancang gih. Monggo. Mumpungi pernah buin nom-nom sedoyo. Gih, matur nuwun kanca-kanca. Pradonggot apa wae jenenge? Ansor Laras. Ansor Laras. Ansor Laras. Ya monggo dados. Sekos-sekos swara wae, sekos swara. Nggih. Ya. Golek sing kaya ngapa. Ayo Sarimin. Wong nyatane. Rino wengi dadi ati tiap malam jadi awang prasojo yo asli sabarator gemati lo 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 putra putra alus bebu
Mas Timbul kalian Mbak Sekar. Ya. Mriki donga mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Dalang kula sangat Mas Dalang. Dalam mangkon pun tasakuran berkah. Berkah sedayanipun dunia wal akhirah. Amin. Amin Allahumma amin. Wonten pamundutan lagun menapa mriku? Wonten. Oh nggih. Kapilut gagem warga Mbah Saki di Batu Raja unit 12 Sumatera Selatan gagem jambi saya. Oh mersani live streaming. Iya, mersani live streaming, Bang. Salam-salam ingkang wonten live streaming studio mawon. Ingkang mersani Kalimantan luar negeri. Iya, di luar negeri. Nggih. Nggih, pokoke penggemar fans klubnya Mas Yusuf. Nggih. Ansor sedaya mawon Mas Da nggih. Dimanapun Anda berada, monggo lambat ajengaken Mas. Terus Mas Jalang. Iki wau nyuwun caping gunung. Nggih, iki nyuwun caping gunung saking Pak Supandi Bengkulu nggih. Iki wau mau nyawer 300.000 nggih. Alhamdulillah, ingkang sampun peparing. Dipun transfer menika. Nenten mriki. Oh, lha pundi? Lah kula gawa kaya. Oh. Lah jujuk kendal. Kula ya gur takon ya, Mas. Kula ya pengandane kok, Mas. Nggih jenengan beto. Pau rencang-rencang banser ugi salam-salam buat warga masyarakat mriki. Mas Bari dan kawan-kawan. Juga teman saya ini ada Mbak Wiwit di rumah makan Padang 21. Oh iya. Saudaranya Mas Timbul juga. Sani salam kagem sedaya mawon. Matur nuwun. Wiwit rumah makan Padang 21 Wonosari. Oh. Terminal Lawas kae ngulon, Mas. Iya. Aja ngomongke makan pasang aku ngelih kan. Waduh. Jenengan niku. Heeh. Mas nek dalang kan prihatin kedae, Mas. Yo sabar riyen le dahar nggih. Paling mengke jam-jam 6:30 nggih. Niku sarapan. Prihatin. Nek anu kajengnya pun kita ngon niku jamin jenengan paten. Kemake mangerke tak putere, tak putere. Nggih, monggo. Langsung niku. Lho, sediane susu iki lho. Sediane susu. Iya, kowe jare sok sangu susu dhewe lan ndi? Lah bojoku iki biasane sok sangu lho. Apa wis tak nggo wedangan karo kanca-kancaku? Kan mau. Ayo, Pak. Iya, mbok. Lan transit saya di sebelah kidul. Sebelah kidul. Kula transiten mriku. Oh, nggih. Matur nuwun sedaya kanca. Lajengaken monggo, monggo dados bunti menika pamundutan. Lah wis monggo kuwi. Oh, nggih. Nggih, pun setengah kok setengah. Nangane nggih. Siap. Siap. Capek gunung? Capek gunung. Nggih, capek gunung. Ajeng ngedak. Ngedak. Ngejak sinten? Ngedak napa ngejak? Ngejak. Monggo niki ya. Monggo nderek ajeng sinten saya maju pem akaran ngene wae. Gantian nurut wae ngopo awake dhewe sing menilai kaya ta. Oh iya iya. Ya ya. Ben iki kan geser ini pesan-pesan. Ya nggih. Karo ben karo kenalan sapa-sapa asmane ben pirsa kabeh to. Iya. Nggih. Saka sing kidul apa sing lor? Sing kidul. Anu kidul. Kidul ana Bu Liliawati. Ya, monggo. Monggo, Bu. Ibu. Bawani ben kenal asma sinten saking pundi Ibu ngono notok-tok iki kan di syuting. Iya. Ibu. Pun tepangaken. Ya kena kenapa Bu Liliawati ke dikemuli? Ya mergane kademen. Mawur. Dan terus ben cepet mateng. Oh ya kok ora dikarbit ya? Dikarbit sesuk-esuk kuning. Monggo Bu. Monggo Bu karbit. Pun tepangaken rumiyin. Bu sinten asmanipun terus dalemipun pundi? Nggih, kula Bulia saking Prambanan. Oh, Bulia. Cukup kalau beliau tuh dipanggil ibu lo jangan mama lo. Oh, ngoten. Nek Bulia pi. Bulia pas nek mama, mama Lia. Nek yo. Bener wis beda no. Mama Lia. Mama Lia. Bulia pi dalem pundi, Bu? Prambanan. Mboten dipetho. Aslinipun mlebak nglipar nggih. Oh, nggih. Nek sak menika lho gapun wonten menika sampun Prambanan. Duh penisilin. Duh penisilin. Piye Mbah? Apa Mbah? Duh penisilin. Angel bojo duh. Tempat tinggal lho. Domisili. Domisili. Duh penisilin. Prambanan. Bu Mama Lia. Iki bengi iki sing ijin Mas Suli semergo ngasto piyambak. Oh, ngaji padha. Mas Suli. Ku tancep kaya narep nyusul rene. Oh, nggih, Mas Suli. Pak Riso ki wonten menika, Mas. Nggih, Pak Jalang ugi. Nggih. Sampingipun monggo Ibu asmanipun. Nggih.
diurutke saka sing Yuswane luweh kathah tinimbang adik-adik sebelah mriki. Diurutke. Diurut cetret. Iya to. Tegese iki diurutke iki anu kuwi lho apa jenenge? Digilir-gilirane. Lha mesak ngono sing dhewe loro digilir. Maksudnya iki gantian ngono lho. Gantian kan kok mikul gek kesel gantian. Maksudnya ki selanjutnya. Selanjutnya lah dek kau yang membaca. Wes ayo diajar wae apik kowe. Wae raca diajar wis pinter. Dalam Bu Tarni saking oh. Bu Tarni saking putih Bu. Lebak ugi. Oh, oh lebak. Alah gur. Nek ketoke gur tiru-tiru sandringe yo. Gur nedak, nedak. Ya ora yo dasar. Saya sing lebak paling iku sekon dhuwur. Tak dhuwur. Nih sing kok sing lebak niki sing bulus. Nek lebak. Kae lebak iki penyu. Sampingipun Dimirengke, nek kenal. Derek tepang. Nggih, nek pun tepung gek dipayek mengko. Digoreng. Nek kemri tepung dipayek kuwi jenenge. Nggih, dalem pun nami Tia saking Ngawen. Oh, Mbak Tia saking Ngawen. Nek kalih Pak Wariso pernah pripun? Kepenakane. Oh. Oh, nggih. Growonipun. Jenengan saking pundi? Saking dene. Kata kontenan. Nek Mbak Tia takoni kalih Mas Wariso napane kepenakane. Mbak sinten, Mbak? Mbak. Mbak niki. Saking pundi? Kula saking Semanu. Nek kalih Mbak Buat menapanipun? Kula kepenakanipun. Oh, nggih, petakan aku. Mas Tejo saking pundi? Saking Pelayan. Nek kalih Mbak Buat pernah pripun? Pesugihan kula. Babi nyepet ya, Mas. Ning kula ngrumat iki mboten suke malah kere. Wong nek mangan imbuh. Berarti mengentek-enteki. Ya mongko ana pesugihan kur ngantukan. Kalau tinggalkan, saya tengah gugur. Iya, ayo nak. Iya. Nami kula Yoga. Yoga. Namanya Yoga Pratama, kwe. Yoga. Senam. Saking budi Mbak Yoga. Saking Magelang. Oh, Magelang. Ngerti tegese Magelang? Magelang iki kok ana kok ana. Magelang di Magmak Pegele ilang. Oh, iya. Niku le mriki alih Mas Moko sing demung nika. Oh, nggih, kawan kathok. Kawan kathok, kawan kotak. Growoni. Growoni. Garwane Mr. Bean. Mr. Bean. Oh, bakul klakson. Mr. Bean. Yo, mangga. Nggih, sandingipun Mbak E. Masih muda-muda semuanya yo. Iya. Salah. Baru cair. Pripun? Kula Saras. Saras. Nggih, alhamdulillah, Mbak. Nggih, nek. Alhamdulillah nek Saras. Saras 00 8. Saking pundi Mbak Saras? Saking Mangunan Dlingo. Oh, saking Mangunan Dlingo. Biyen iki loro-loron gek saiki jenenge Saras. Boten. Lah kok jenenge Saras? Saras terus. Oh, Saras terus. Piye ne loro? Ora. Ora loro ati pas tak putusi. Iya. Ya senenge kok golek nggon lho. Yang paling ujung yang kecil sendiri siapa? Saya. Derek tempat. Lu tekone sicile dhewe aku kok ya kematur. Sinten? Kula Anggi. Oh, Anggi. Anggi saking Puti, Mbak Anggi. Saking Semanu Gunung itu. Oh, Semanu. Mbak Anggi nama pendek. Oh ya. Nama panjangnya Anggi Anggi orang orang ramelo gawe melo mama. Tik tak tik tak duk duk. Iki nama panjangnya. Ora ndek jenengan iki demok-demok kotak apa arep mayang? Boten yo mene tok. Lho gene bakul kotak ki ora iso mayang, kok nyekel kudu senen. Sing tukang gawe kotak ki. Hei, aja ngeyeli dalange. Nggih ngono ae. Wah, apa-apa kon berdusta. Berdusta ora kok kon nggih. Kok ditakoni kowe kok ndemoki kotak ki parep dalang? Boten Pak Dalang ngono. Ora sang ngabisat kok. Itu senengane. Misale kaya aku lho nyekeli lho. Mas takon kula. Heeh, jenengan niku nyekeli kotak parep mayang jenengan. Sing kula dol iki. Melalui parah. Coba baca. Kulit kang. Arab mayang, Arab mayang mbak nih kan. Buatan nih menganu kepengen kok niki api emang. Oh enggak. Iya. Arab mayang mbak. Buatan sedengan ke Mas Tejo niki mas. Bang bayi amit amit. Orang maksudnya. Maksud mungkin kepiye? Alah tiga wadah barang barang kan sedengan gede nih ngono lo. Jor asa dedek. Hasil nompo dedek aku yang tua besanti baik kok yo. Ketak ketak kayak gitu nih. Sayang. Iya iya. Ya. Jaluk patah ini sakit pemengkuh. Anu jenengan cilik kirian mawon. Makanya pun ajeng sare jenengan pateni. Ada ke radio. Ada. Capeng gunung. Iya. Ya. Ayo. Ada jos yang kono ini. Iya. Gua kan tiap iki.
aja di gua. Aja di gua. Kuwi anu goleke apike adahi Bagor. Nah, goleke mrica. Cocok. Mula pada dasar ya ting sradil. Adahi Bagor gek ditutuk ndase rine. Oh iya gek goleke mrica. Goleke mrica. Nek yo bener lah tuwas ditutuk ndase nek urung di mrica percuma. Wah, jan. Dokul dokulino kita. Kulino emang sane. Dokulino kita. Kene iki pawang. Ya anggar kowe kliwatin jegok kabeh saking es Pak. Monggo bulia nyuwun pangapunten. Ayo ayo ayo. Ayo mirengke mirengke mirengke. Mirengke bareng-bareng. Nggih. Larase menapa menika? Sendro pena? Sendro men nggih. Sendro mawon. Sendro. Sendro laras niku. Nggih, monggo. Ido mboten laras mriki mawon. Boro-boro areng laras gamelan urip ora. Meneng apa ben nyuwara? Sik, Mbak. Wong wis ya arep bulia wis ngene-ngene ku umek e kowe iki. Tak galekne mikir nek kok dadi masalah. Wis diam. Saya nek sing arep nembang sareng ngatur kecape gunung niku bulia. Penonton wis nunggu-nunggu gak kowe iki meneng. Nek jenengan iki yo ngomong terus. Malah jenengan sing ngomong kae. Aku iki kandhane kuwi lho. Oh wis ngerti bali wis kena ngene kok malah sing demem ngomong iki. Kono ki men kuwi wis meneng nek so. Cak. Kowe iki tak kandhani. Kowe iki tak kandhani. Pak, pak, pak. Sen sete manfaatane menak. Aja kaya. Monggo. Sesuk mele ganti bintang tamune Mas Yusuf. Wah, jan iki. Ya mesake ngrusui sinden. Wong wis sinden wis genangene ngene ora saben bengi kok malah kono ngomong. Repot sesuk bintang tamune marahi masalah. Ora usah wayangan kae ndak. Senengane kok mateni rejekine liyang. Meneng sapa omongan tutuk. Apa menek ora dhakar to iki lak yo nek yo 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 monggo bulia aku ki manggake yo manggake manggake menengane yo meneng mesake buliane lho wis kemulan ketmu kadur nyanyi kok kangelan nggih bungo bu nak nyenani bocah siji niki engko angele pol gur malah sesuk njur lho Bu nggih. Kandhane aku sae guriange arep nembang Mbah Bot. Nggih terus padanan kula nggih cocok ning ndika jenengan niku. Otoke tuwek ngoyel banget. Kosek kok malah jenengan sing ora meneng-meneng. Iki ki aku sae ngrungokke karo masaku kok nek do padu rebutan aku ki engko ning buri. Alah. Wis ora usah diomongen. Bal. Sabar. Wani-wani ne wong malah malah mbokon meneng sing ditunggu ki bawane bulia malah mbokon meneng jajare ora entuk omongan malah bengok arep bawa aku karo kowe karo niken sing meneng bulia sing nembang peraturan sing caping gunung bedane apa kau karo Hatoli anu liya Tejo dan Bao diam. Bulia biar nyanyi ngono lho. Lah begitu buat peraturan itu yang cetak dong. Ya cetak kamunya aja yang tidak cetak. Wis ora usah limbuan wis ora. Lah iya to, mosok wong limbu aku sak caping gunung kok suwene pol tandang muni-muni. Sing nonton nggon live streaming kok akeh banget ya tira kowe. Kabeh ngrungokno. Ayo Bu, nek ora dicencang ngene iki. Wis ki kono. Ayo Bu, terus. Kathok, kathokmu. Gusti Allah kathokmu kembang-kembang mau. Rangkepanku si Joyut wis nek ora ngene iki. Kuwi kathok werul. Keneng brengose bau kok keneng sungut. Ya kurang ajar lah ditalani podo raine lah wong dhuwur tejo lah ya aku semaput. Wis ana kur cupang gunung kuwi kok nganti caping gunung. Caping gunung. Monggo Bu. Enggak caping gunung. Kowe tencah nesu Bu. Bu. Ngeten iki kahanane Bu. Bu wis menengo Mbah. Nggih nggih. Monggo apan lar nyanyi. Lihat to. Kan bawa malah kur Mbah Baut. Halo. Enggak Bu, mangga Bu, mangga. Saban bengi.
Lho wis saben bengi kae rung ora kowe. Nah, bener kata ganti sing padu kono malam iki. Sing padu nonton. Nyawa. Nyawa. Jengleng, Mbak. Yo, alah ya Allah, kowe iki midak sikilku yo nik-nik. Nanti mak kruwes se jempolku dipidani kan. Alah ringkih. Ha sing penting ra wis nyolot. Nek niat jengleng iki yo ngadeg, ora kok ngono kuwi. Wong niat jengleng kok gur pindah nggon. Lah sing lah nyatane dadi aku alian ke jlengis pas opo men ketok semare yang nyengku yang Mbak Adi tak contoni Bu saben bengi Bu nek nyan jengleng yang ngono kuwi lungo yen ma Bu nyun pamputen saben bengi riyen nggih iya wis suwe-suwe yo melu ngayal kaya dhewe jenenge kok pelajaran bengi iki masuk pokoke iki lihat ya iya ya nek jeng niat mbengi bengi lalu gue pengatek nyawa manut kendangi ya. Bisa ini nyambut gawe tenan matur nuwun mas terima kasih mas isi nyambut gawe tenan nek wong ngene iki ora kok gur saka kene gur tung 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 ngopo. Ayo. Saben bengi ale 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 nyawangi. Oh, lah wis kembang bocah iki tangane. Oh, nang ale. Ale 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 ale. Ngendi ana bawa kok arep dodol ale-ale. Lah kancane kok dhewe-dhewe, Bapak. Sing penting jreng. Iya, Dik. Iki ora bakal ale-ale. Jreng sik. Oh, jenengan Bu jebule Bu. Yen mamace. Ayo Mbah Baot gilirane saiki. Ayo. Lah jenenge jurune penak blek wer. Kok perang iki, Mas? Tak tak trung tak dundang tak tak trung tak dundang dundang eh ae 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 ini kita aduh seko watu bali neng watu arep bali neng di watu neng di bego seko kayu bali neng kayu wis ditebang tempel kono mau tunggal guru banyu bali seko banyu bali kon banyu ah wis disedot tunggal guru aja ganggu wis lulus tunggal kanca aja bedohan aja ganggu bojoku jenenge Baut balek nombua balek nombua eca aku merinding malah berapa pula akhirnya jadilan kayo yo. Monggo Bu. Jenenge iki menghayatian ya. Jadi kan kagak enak dilihatnya orang. Ya kasihan ya kan aku. Mau terjun ya, ya sis. Bagaimana sis? Belum bernapas. Ya coba sekali lagi. Sudah. Ya ya, yo tahan, tarik. Tahan ya udah kelihatan, udah kelihatan. Ayo ya, sebentar lagi. Ayo sebentar. Ya ya. Sebentar lagi. Ditutup Mas, ditutup. Sudah kelihatan ini. Bob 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 bob. Bayine mlebu meneh. Wong, lah kuwi bayine. Kan udah buka 9. Sis kan udah buka 9 kok masuk lagi sih sis. Udaranya tidak baik. Yo kangelan balik-balik ke aku. Ayo sis keluarkan sis ayo sis. Ayo sis. Tarik sis. Semongko. Eh.
Ibar dadake mati awek-awek dadi lara awake meneh. Penyanyi Ibu eh. Ibu monggo Bu teruske Bu. Aku krasa pipis sah. Hah? Bukek kono. Sampun guyu Mbak, aku pengen pipis Mbak jung guyu eh. Panas dan ngaleng-aleng. Oh, dan panas ngaleng-aleng. Sapi. Awas. Aku mau bar mijet no nepul, bayu masak no sidik. Nyo, saran lagi. Jare bar mijet ke. Oh iya, cek lali aku. Bar mijet. Saya tak boleh celeng, saya. Mboten sang golek celeng wis kaya celeng ngene kok malah niki kok. Malah apik celenge mbane. Anake iki celenge ra ono. Ya ya. Oh iki ono celenge ono. Baut. Hei. Ono ngabur. Yo ke malah nguyu ning kono to bocah iki. Nang iki celenge iki. Yo. Telu wis komplit telu. Yo. Ayo teman-teman gabung ta. Njuko sego. Kelalakan bocai. Kelalakan. Oh, alam sakit cah. Yo, yo, motornya metu lu cah. Sakit. Duh, yo, aja dulu, dulu. Ora lah wong kowe iki digameli ya mesti joget dhewe kok nyeneni sing ngendang. Ya. Mesake cah. Yo alah mesake. Lele gawe amu sik oke. Sik gawe amu. Ya. Aku ora masalah le mumet. Oh.
Allah. Ora jajal aja yakin ya ya ya. Hei. Wis jukur kari nak gedhe sisih ta joke jan. Lah aku diantike tiba-tiba tok gocekan lepas nyokot sandinge. Lah kae dilon ra gedhe sisih. Tenan. Ya, Dik. Tenan yakin Jo. Kan diantengno tanganku muncul. Lah nek tiba aku kan gagar otak. Ki piye? Piye yo caraku ben aku ra tiba. Oh, ini ada pegangan. Rasane piye rasane? Yo sing kiwa rada tenglenyet to. Masalahe go bios piye ne? Nek sembodo junjungan aku kaya jenengan mau. Oke, yo tumpak jatah. Entok meneh ora. Jajane niket ora kuat goyang aku lho. Entok meneh ora. Kayak mulai kuat goyang aku mergane apa? Kan aku nyokot kan lho. Lek kuat ki. Lek kuat ki mergo sing ki apa tengen. Lah mau tengen gek ki mau ki wojo. Niken melu. Kono bar limbuan rantek ki tengen ki. Melu aku ki tengen yo gelem ayo to. Ha aja ora apa-apa turaku jo yakin jo. Kowe wis tak kiwa tengen. Lha kowe ora cerdas to ya. Sing piye rasane sing kiwa? Pedasen. Sing tengen teklen. Niken aku kiwa tengen gelem niken ayo to. Niken. Eh Jojo, wis kukut warunge kukut. Ora mukrim, ora kaya ngono kuwi. Ha, aku pengen lho. Wah, sok tak critani bae lah. Aku pengen nih kek. Wah, kek itu tak ceritani weh. Tukuliane. Aku senengane kowe. Komit sik kene. Brosku nganti Pak Brosku. Wela Jojo sing kalu mau bros. Eh, bros iki tak gue lho. Lah, wo. Wane iki ora bros. Aku duwe sayembara. Sapa sing iso ngenggokke brosku ning papane tak dadekke bojoku. Iya. Ora gak naja. Jare. Iki ku nek kira-kira nobles iki pecah ora. Ora apa-apa. Ora, Jok. Kowe wis didandani karo Solikin. Solikin. Wingi mau operasi jarer diganti Solikin. Solikin. Yo. Silikon. Nanti Solikon. Silikon. Lah jare utek wis aman Pak, wis didandani Solikin. Oh ya syukur aku yang ngono. Pasangno nek kowe sayembara. Iya. Gocap kacarita. Wonten sakjroning cerita wonten Joko Tumaruna nderek sayembara pengen masangaken brosipun Sang Permaisuri utawi Ndara Putri. Sapa sing iso masangke temtunipun bare dados garwanipun. Ora iso. Berarti kowe ora iso dadi bojoku. Ora iso. Ora iso. Sapa sing iso nyopot bros iki? Nak lanang kejak tebang. Nek wedok takon ngirim. Kek kok rampung ngirim iki lagi nananino. Oke. Aku akan ikut sayembara. Iya, sapa sing iso nyopot bros iki? Aku akan ikut sayembara. Hey. belum lepas. Sayembara sudah dimulai. Katoke mama tinggo. Niki terlalu niki ta. Iye, katoke kaya tutup magic com.
Enggak apa-apa. Biasa nak pantai kok ya. Situasi apapun dia juga oke. Iya biasa. Tadi alunnya gede ya. Mama kok iso didawake to mak katroke. Kuwi kan weruh kae lho Le, selawe loro. Aku pengen iki aku pengen. Aku pengen mama aku pengen. Aja kuwi kleru ento mun jengget kleru Le. Malah berkumpul iki. Mama, aku pengen. Bocah kok rusuhe kaya ngono. Nyah nyantek. Aku pengen, pengen katroke. Mama kaya tutupe jikom. Aja dolanan kuwi kok tak tukoke latu-latu dhewe Le. Senengane wis gak ayo Bu nyanyi Bu wis Bu. Ora capek gunung nganti jam 3. Ayo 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 Bu, ayo Bu. Lho dijujuk langsung ajen Pak. Bener bener. Ibu aku pengen kok ngene Bu. Suara Sule kumandang suarane. Kewargane inu mane banyu jaman barajo
canggih Mbak Limbo, Mas Dalang. Terus saya ingin mau di cempal aku ya. Lu cempolone pe nganti ilang jalan. Cempolone nganti nyolot. Mulai. Dengan goleke bakar ya. Mbok ra ono. Padalange ketem Mas antuk pundi? Enggak tahu saya enggak tahu. Enggak tahu padahal. Kok wae ro goleke iket kok wae iki limbukane tekan jam 2 tenan. Mau mergo pesene Mas Dimbul limbukane penting sing suwe. Mergo bintang tamune pancen yo gayeng tenan kok nyenengke ono. Heeh. Senang wae Mbak Niken mau jane arep dagel wae kayak ora arep nembang soalnya suarane wis entek tenan entek niku. Oh, oh. Saya tadi tidak mau gerak. Apa gerak? Nek kan wis entuk vitamin, kowe wis entuk vitamin. Nggih, matur nuwun. Sampun kalih lelagon pun pinangkani jane Mbak Wiwit mau ngersake lagune nemen nanging mboten ngasok kibo. Oh, jinten wasanipun gamelan. Anu kok matur Mbak Wiwit bae. Nemen wis saras ngono. Nggih. Wis mari. Mboten saras nemen. Lah terus wis kok saras kok. Iya. Mboten ngerti ki lagu. Iya. Pripun? Monggo. Mas ya. Niki kapilut, niki enten sing iso kapilut iki. Kapilut. Ora urung ana ya. Tereng. Ya kapulut ki nek lem ngono kae di kapilut. Ke kapulut. Kapilut menika benten. Iya, nek lagu kono kapulut. Napa? Kapulut rungokno. Kae tulung. Ya di iki diganti sisi Deman mawon. Oh, nggih. Oh, sudah. Oh iya. Sudah transfer. Sudah transfer. Iya. Kapilut. Kapilut. Diganti next sesi. Iku sing 300 wae dadi masalah. Nek 200 transfer. Oke, okay, alhamdulillah. Oke. Okay. Terima kasih rezeki berlimpah. Gantosanipun nggih. Nggih. Sidhe mana? Monggo, ayo arep milih sapa Mbah Baut? Monggo, monggo gantian. Sing tengah, sing tengah. Endi? Lemu dhewe lho. Si Mbak anu Mbak Yoga. Mbak Yoga. Iya Mbak Yoga. Nah, ayo. Tengah ora ono pinter, tengah kosong ini kok. Oh, yo. Iki opo to nglawer iki. Sapa Mbak? Mbak Anggi. Yo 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 yo. Sedeng dalu. Sedeng dalu. Cantik nan mungin. Kowe mbiyen dek cilik ya ngono ku ya. Heeh, rengi-rengi ngene iki bareng ketemu bojoku banget gek blungkrah koyo ngene. Ha iya. Iki dikutang dikutang mamakmu mbiyen cilik digedhekke bareng gedhe malah kegedhen. Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi, sesek jeman jale nganti tipis. Kuwi kan sepantaran nek karo bojoku. Iya malahan. Wah, iki ngopo ngono lho bojoku iki. Pesake to, Mbak. Kuwi arep kembenan kuwi iki. Repot men. Jeng pripun? Susu diganti. Lho budhe nganti. Oh, cari peseng jane. Kok malah kembenan lho. Tembangipun sesideman Mbak Anggi. Dibawani monggo Mbak Anggi. Saking Jakarta. Kalimantan. Dari Sumatera. Oh, Sumatera. Heeh. Saya. Monggo pun pidhangetaken kalian yo ler-leran rapopo ngantuk melek mengki diculek ra melek-melek gitu. Tekan goro-goro. Ayo. Mbak. Pak ketrumu, Pak. Ketrumu ning kono. Pak Dalang, Pak Dalang. Oh, alah. Buka apa? Aku kocok tinggal. Gak. Gak. Mau Mbak Agi? Gak. Aja ngomong bae mesake lho. Iya. Semengi. Main kayak nyanyi. Gak iya. Apa nih? Mau gak. Bisa ngalur lagi coba ngomong aja. Bukan tereng. Tengah ngalur lagi. Jangan lucu. Tenang lagi kan. Awal. Sekop pusat lagi. Pengawal artis kok kawal bantal. Kan nek ngono kae. Wiwitane. Kan Mbah Baut nek le nyandang ngono kaya mbok siwuh.
rek sang pati. Eh mbah, iketmu cilik banget. Cilik banget mbah. Pria rendasku sebule kang lah budaya tase gambar apa kowe utuhe saras 008 kowe gambare kowe sawan menyang kota buri yo gayeng e. Bentur teruskan yung yung. Wah, geleleng. Ada coba direview, Mbak, coba. Wah. Ki mesti le tuku nang TikTok Shop. Online kok olen. Lendang kuning kang saking uke kaya ketrek. Angung rom marang bendera ya sulestio pijer ngincangake tresno sesideman mangan gua. Bangi luwe becik patenono timbang pisahane kae oe kae I'm not afraid.
Kipul. Matur nuwun Mbak Anggi. Mbak Anggi. Iya. Ayo bintang tamu kuwi do ngateng ayo bintang. Siap, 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 siap. Ana meneh. Oke, nyuwun apa iki? Manten malih Mas Dalang. Kumantil Mas Tejo sik nembang lho sijine. Sijine iki kok gak. Saking sinten menika? Saking Mas Sutik Jakarta. Oh nggih. Kumantil. Nembe mesane ugi menika. Nggih. Nah, nek Mas Tejo sing nembang kumantil nek Mbah Baur sing nembang dadi kemantil. Nggih, kumantil menika larase pelok barang menika. Oh nggih, pelok barang. Mas Sutik ingkang wonten Jakarta matur nuwun sangat terus menika kathah sangat ingkang WA kula kasuwun nyenggol Mas Dalang tapi mboten sah nggih. Salam mawon kok saking Mas Dalang sak kanca nggih. Ingkang tak semesan wonten channel YouTube Mas Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor. Matur nuwun sangat. Monggo manut lambe kula mawon kanca-kanca nggih, mboten napa-napa nggih. Disragen nggih mawon mboten napa-napa. Oke, langsung ngene iki. Kaleresan tembang menika karya kula Langgam Kumandel, tembang Kumandel laras pelok padat barang. Sepinten kanca-kanca? Senang. Saking kula nggih. Jumadule sang Surya tak umpamake jumadule tresno nalika pisan ketemu sliramu bocah manis pepujaanku pindane rasane
ati men mari kucu ketemu. Janggutmu yen tak pandeng bingung rasaku rino wengi tanah ponendro tanah sakan ril kuman ril neng netro. Sing penting mampu kadang jan beda-beda. Sing penting laras pelok padat barang. Okay. Mas Dalang, jenengan iki nek mengo teng wingking mirsani para penontone awake dhewe pamirsa dulur-dulur ingkang lenggah wonten tlatah Karang. Okay. Menika kompak sangat lho. Atase tikar kok seragam kabeh niku le tuku ten pundi buke? Niku iduran, Mas. Wonten se idur ta? Oh mulane kok niko yuk kutang gatake kayak podo iki podo iki podo iki podo kok iso podo dan ini melanggar ini kotak-kotak. Oh bocah turu ding ya mantan yeah. Nuwun sangat buatan adem betul mereka kumpul mbak baut benanget eh malah anget wengi dibresake mbak baut malah gak teli kok baut aja terus ke ya terus ke ngomong saya dintani tenanan ini kira ngece si ngece sopo aku pokoknya kowe kono aku dikira sok pinter. Engko ora ngerti. Podho bae. Apa ora? Ora. Ayo Mas Tejo. Godhonge cetok mekan iki nggodho diam diam diam. Heeh, ayo. Diam. Diam to, Jo. Kan aku arep nyanyi. Wis kek nyletak aku kono. Tak leboke jare lho kowe engko. Jan kemantel wong kae. Tasasuwo narino wangi. Ya mong ni mas gantilane ati. Terima kasih. Sak kamat-kamat pun kula caosi Mas Utik tak duwek kata rezeki. Amin. Moga kapan-kapan oke rezeki ngundang Ki Yusuf tindak datang Jakarta. Amin. Sak rombongan kita Mas Yusuf. Nggih, bintang tamune ya aku ya Dik Niken ya Mbah Baut. Sing disuwun mekaten, matur nuwun peparingipun mugi berkah barokah. Urung peparing ngagi tulisan. Urung to. Mugi rencana peparing berkah barokah. Iya. Amin. Matur nuwun niki tak neruske lakon tak. Lingguane wis semene. Merahino sumubang iwangaruna. Katine netrane ukara sabdaning tukila reng kanekara seketer ong kene tungane ngung leru sing bene panca om ing pepetoke ayam ana mrak manguwuh ing pagakan
Hmm.